Sallallahu alaihi wasallam. Sumrambah tumateng kaluwarga, para sahabat ugi sagung padharipun kalebet panjenengan sadaya talasan kula ingkang tansah hanyadong payung pitulunganipun ing padha madya ing prapteng delahan. Sagung adilenggah ingkang winantu ing suka talah basuki salajengipun tuhu linepatno ing tetuka tinobena ing salwiring sesendu wontene kula cumantaka lumarap atur satemah ngembil kamardikan nyigek ngenya nembe wawan pangandikan. Nun inggih awrat mundi dawuhipun Panawung Krida Darma ugi tumateng sedaya warga masyarakat Dukuh Wonolinggo. Kula ingkang kabiji kinen andharaken lampahing adicara merti bumi Dukuh Wonolinggo ing dinten Minggu Manis Surya kaping 21 warsa 2000 selangkung kapurwakan kanthi panjalmaning sesanti hangeluri kabudayan dan tradisi. Mugi tansah pinaringan rahayu ingkang tinemu sembodo kang sinedya jumbungkah kinayuh tumuju Wonolinggo gemah ripah loh jinawi sarta tata titi tentrem bagya lan mulya. Sagung adilenggah ingkang satu hudahat kinurmatan salajengipun rantamaning adicara ingkang badhe hanggrengani ing pawiwahan wanci dalu punika nun inggih kadhi kang badhe kaatur mekaten. Titilaksana ingkang sepisan nun inggih pambuka adicara ingkang urut kalih nun inggih atur pambagya harja. Ingkang rinacik adicara urut 3 nun inggih atur pangandikan duka adicara ingkang urut sekawan nun inggih hastungkara utawi puja pandonga. Duka adicara ingkang pungkasan nun inggih panutup. Mekaten sangyaning adilenggah ingkang satu hudahat kinurmatan. Wontene rantamaning adicara ing merti bumi dalu sakmenika kanthi tansah hanyadong pangayoman. Mring Gusti Allah mugi tumapaking gati wiwit purwa madya. Dumugi wasana saged kasembatan kanthi rancak lulus raharja kalis ing sambi kala. Sagung adilenggah ingkang winantu ing suka talah basuki ngengeti wedal sampun sawetawis dalu pramila adicara dipun bikak sesarengan kanthi waosan riumul kitab sesarengan. Biridholillahi safaqati rasulillahi humul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sagung adilenggah ingkang satu hudahat kinurmatan kula dherekaken sekeca lenggah kanthi mardu mardikaning penggalih sinambi hang rahabi pasukata ingkang sampun sumadya ugi hang rantu adicara candhaipun. Sagung adilenggah ingkang winantu ing suka talah basuki adicara ingkang urut kalih nun inggih atur pambagya harja saking Panawung Krida Darma ingkang badhe kasarirani dening Bapak Ahmad Pramono. Pramila katur tumateng Bapak Ahmad Pramono rahayuning sedya sumangga.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Qala rabbi sholli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli al-ayah. Amma ba'd. Nugroho miwasih wilasaning Gusti ingkang Maha Mirah mugi tansah tumedhak lan tumantu kajiwa kasarira wonten kula panjenengan sedaya waratin sagung dumadi widodo niskala satemah lulus raharja. Nuwun kula nuwun ingkang saduh kinabekten panjenenganipun para sesepuh miyang bini sepuh dalah haji sepuh ingkang sampun pono ing pamawas lebdo ing pitutur kinarya tepo palupinding putra wayah. Para pangemban-pangembating praja satria ing nagari kinarya pangayumaning para kawula dasih mliginipun panjenenganipun Bapak Camat Laksana sumrambahipun dumateng para kadang muspika ingkang satuhu bagya lan mulya. Para alim, para ulama, para kiai miwah para santri ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luhur ing budi. Panjenenganipun Bapak Kades Desa Jonggolsari nun inggih Bapa Warna sumrambahipun dumateng sedaya para Bapak Kades wonten ing Jokomadu ingkang satuhu dahat kinurmatan ugi kang tansah dipun dhereki paugeranipun dhateng para warga. Ugi panjenenganipun Bapak Sekdes dalah jajaran perangkat desa khususipun wonten Desa Jonggolsari kang satuhu dahat kinurmatan. Ugi panjenenganipun Bapak Ketua BPD dalah anggotanipun ugi Bapak Ketua LPMD dalah anggota khususipun wonten Desa Jonggolsari kang satuhu dahat kinurmatan. Ugi panjenenganipun Bapak Danton Limnas dalah jajaran anggotanipun ingkang satuhu bagya lan mulya. Ugi panjenenganipun Ibu Tayub inggih punika Ibu Sumiati dalah para kadang yoga ingkang tansah sinuba ing akrami. Sumamono sanggianing para rawuh sepuh anem kagung dalah putri ingkang boten saged kula sebat asmanipun setunggal baka setunggal ingkang tansah kinaroban robing samudra yuwana lan basuki. Ngageti panjenengan sedaya dalasan kula cecerik titah swatah ingkang tansah kapurba kawasisa dening Gusti Allah. Pramila langkung rumiyin sumangga panjenengan sedaya tansah kula dherekaken hangujaken puja lan puji syukur wonten sandhap Gusti kang ngakarya jagat nun inggih Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kegiatan kawilujengan ing satemah kula panjenengan sedaya saged kempal manunggal wonten balai pertemuan Dukuh Wonolinggo kanthi tansah winantu ing kawilujengan. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Shalawat ala salam mugi tansah linuberna dumateng satriya mustikaning jagat sekaring bawana nun inggih Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam sumrambah dumateng keluarga saha para sahabat ugi sagung pandherekipun kalebet kula panjenengan sedaya tiang ingkang tansah hangratu berkah syafaatipun wiwit ngalam donya dumuginipun yaumul qiyamah. Allahumma amin. Salajengipun mugi kalilenana kula cumantaka lumarapatur wonten ngarsa panjenengan sedaya nun inggih aurat mundi dawuh timbalanipun saking pangarsa panawung Ridho Darma ugi saking sedaya warga masyarakat Dukuh Wonolinggo. Pramila mugi wonten keparengipun kula badhe matur sawetawis. Ingkang sepisan panawung Ridho Darma dalah warga masyarakat Dukuh Wonolinggo ngaturaken pabagya wilujeng sugeng rawuh saha ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami sekawit rawuhipun panjenengan sedaya ingkang sampun kersa hangkrawi ulemanipun
kadang panawung ridho dalah warga masyarakat Dukuh Wonolinggo. Lumantar serat ulem ingkang sampun dugi wonten panjenengan hambok bilih serat ulem punika kirang sopan santunipun saestu kula ingkang mewakili saking kadang panawung ridho tansah nyuwun lumebering samudra pangapunten. Selajengipun kadang panawung ridho darmo dalah warga masyarakat Dukuh Wonolinggo tansah nyuwun lumebering samudra pangapunten sekawit anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya boten saged maringi papan pilenggahan ingkang sae punapa malih tungkap ingkang sukata. Saestu sedaya kekirangan saha kalepatan saking kadang panawung ridho dalah warga masyarakat Dukuh Wonolinggo saestu kula nyuwunaken sih samudra pangapunten dumateng para wilenggah sedaya. Selajengipun kawawas wigatosing swanipun panjenengan sedaya ngaturi kawuningan bilih ing wanci punika warga masyarakat Dukuh Wonolinggo sawekhana tebing darmaning asepuh nuwun inggih selamatan dusun utawi merti bumi Wonolinggo. Awit saking punika kasuwun dangaling penggalih dumateng para sesepuh saha para rawuh kasuwun tambahing donga lan pangestu. Mugi-mugi warga masyarakat Dukuh Wonolinggo sabibaripun ngawontenaken merti bumi tansah pinaringan rahayu wilujeng kalih saking rupita nir ing sambikala. Tansah pinaringan rahayu kang tinemu sembodo kang sinedya jumbuh kang ginayuh pinaringan gemah ripah loh jinawi tata titi tentrem bagya lan mulya. Selajengipun katur dumateng para wilenggah sedaya kula dherekaken sekeca lenggah kanthi mardu mardikaning penggalih sinambi anggrahabi pasugatan ingkang sampun kacawisaken. Sagung kadelenggah ingkang satuhu bagya lan mulya namung mekaten ingkang saged kawula aturaken minangka sulih salira saking pangarsa panawung ridho darma wiwit purwa madya wasana wonten gotang grandiling basa ingkang kirang damel sukarna penggalih panjenengan sedaya saestu kula tansah nyuwun lumebering samudra pangaksama. Minangka pungkasaning atur astaghfirullahaladzim billahi taufik wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dal kula kunturaken katang pamiyawara. Nuwun. Ngaturaken agunging panuwun atur pangandikan dening pangarsa tama panawung krida dharma ingkang hayulihi sagung adilegah ingkang satuhu dahat kinurmatan adicara salajengipun nun inggih atur pangandikan ingkang sepisan atur pangandikan dening Bapak Kades Jonggolsari nun inggih Bapak Warno pramila katur dumateng Bapak Warno rahayuning setya sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, salam sejahtera kagem kita sedaya. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah ma ba'da.
ingkang dahat kinurmat sesepuh bini sepuh, ingkang dahat kinurmat beliau Bapak Camat Laksono, jajaran Forkompinca, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil utawi ingkang mewakili. Ugi wonten pangarsanipun Ketua Panitia Penyelenggara saanggotanipun ingkang tansah kawula hormati. Ugi wonten pangarsanipun rencang-rencang kepala desa Manggis, Duren Sawit, Kalimendo ugi perangkatipun ingkang tansah kula hormati. Ugi wonten pangarsanipun Lembaga Desa Jonggolsari, Ketua BPD, Ketua LPMD, dan anggotanipun ingkang tansah kula hormati. Kita pangarsanipun Bapak Ketua RT, Ketua RW, tokoh pemuda, tokoh masyarakat, ugi tokoh agama ingkang tansah kula hormati. Wonten pangarsanipun Ibu Sumiati sak rombonganipun iki Pak Pandi ora asing nggih ingkang tansah kula hormati. Ugi wonten pangarsanipun sedaya warga masyarakat Wonolinggo ingkang tansah kula hormati ugi tansah kawula banggaken. Ugi wonten pangarsanipun sedaya para tamu undangan ingkang boten saged kula piji satunggalipun ingkang tansah kula hormati ugi tansah kawula tresnani. Saderengipun kula matur monggo kita tansah manjataken raos puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, dan sampun paring sedaya karomatan kanikmatanipun saengga wonten dalu menika panjenengan dalah kula saged pinanggih wonten bali dukuh Wonolinggo mriki sak perlu nderek mengayu bagya merti bumi dukuh Wonolinggo Desa Jonggolsari. Mugi-mugi rantapan utawi rangkaian acara ingkang dipun sengkuyung warga masyarakat Wonolinggo ingkang sampun dipun mulai ingkang dipun wiwiti saking kesenian tari tayub, insyaallah dipun lajengaken ndolalaken teras dipun tutup pengaosan. Saking jajaran pemerintahan Desa Jonggolsari sepindah ngaturaken bunging panuwun lan ugi ndongaaken dumateng warga masyarakat Wonolinggo ingkang sangat luar biasa nguri-uri utawi merti bumi ingkang rangkaianipun patang dina kan wonten nggih. Namung pemerintahan desa ndongaaken mugi-mugi sedaya dumugi dinten Rebo dipun tutup kanthi pengaosan. Boten nonton alangan rubeda satunggal menapa. Lan hajat liyatipun warga masyarakat Wonolinggo mugi-mugi tansah dipun paringi sehat, rezeki ingkang kathah ingkang berkah, lan ugi dipun paringi kelancaran usahanipun sehingga inti kanthi merti bumi utawi merti dukuh mugi-mugi tansah dipun laksanaken utawi dipun kabulaken doanipun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ibu bapak ingkang kawula hormati, kawula piniji ingkang wonten mriki mewakili jajaran pemerintahan Desa Jonggolsari ugi ngaturaken gunging panuwun dumateng warga masyarakat Wonolinggo ingkang sangat-sangat luar biasa mendukung perjalananipun pemerintahan Desa Jonggolsari. Kabukti PBB-nipun desa utawi Dukuh Wonolinggo termasuk ingkang paling sukses. Sepindah melih kawula ingkang piniji makili jajaran pemerintahan Desa Jonggolsari sangat ngaturaken gunging panuwun dumateng jajaran kelembagaan desa ingkang wonten Dukuh Wonolinggo, langkung-langkung sedaya tokoh lan warga masyarakat secara umum wonten Dukuh Wonolinggo.
Ugi secara umum pemerintah Desa Jonggolsari ugi ngaturaken gunging panuwun dumateng warga masyarakat Jonggolsari ingkang sampun nyengkuyung berbagai napa nggih aturan utawi pekerjaan wonten desa nyengkuyung perjalanipun pemerintahan desa. Pemerintahan Desa Jonggolsari boten saged balas napa kemawon, namung hanya sebuah ucapan matur suwun, memberikan sebuah apresiasi yang setinggi-tingginya terhadap warga masyarakat Wonolinggo lan umumipun wonten Desa Jonggolsari. Lan ugi ingkang sampun dipun laksanaken tahun wingi alhamdulillah sampun dipun laksanakan kanthi lancar dalam rangka memperingati HUT RI. Kegiatan-kegiatan ingkang sampun dipun laksanaken wonten perlombaan lan sanes-sanesipun sepindah melih kawula ingkang mewakili jajaran pemerintahan desa ngaturaken gunging panuwun dumateng sedaya warga masyarakat langkung-langkung kepemudaan desa ingkang sangat-sangat luar biasa nyengkuyung perjalananipun dalam rangka memperingati HUT RI nganti telasipun Agustusan Pak Camat. Alhamdulillah sedaya pinaringan lancar boten wonten alangan sak tunggal punapa. Ugi terima kasih untuk jajaran kepolisian, Pak Kapolsek, lebih-lebih Babin Kantimas Pak Yuda dan saking Koramil Pak Pri menjadi polisi desa dan tentara desa khususnya di Desa Jonggolsari. Menurut saya dan warga masyarakat, beliau-beliau menjadi panutan dan nyuwun sewu merasa memiliki Desa Jonggolsari, sehingga dalam kegiatan apa saja beliau Pak Yuda, Pak Pri selalu membersamai. Terima kasih untuk jajaran kepolisian Laksono yang selalu mengawal berbagai kegiatan khususnya di Desa Jonggolsari sehingga berjalan kanthi aman lancar tanpa ada halangan dan tidak terjadi sebuah masalah yang tentunya merepotkan jajaran pemerintahan khususnya kepolisian Resort Laksono. Mungkin itu Bapak Ibu yang bisa saya sampaikan amargi wekdalipun sampun dalu. Iki pesan saking Pak Camat ampun suwi-suwi kan wonten. Bahkan beliau nanti niki tak paksa maupun ngaturaken Pak Kades makili sisan Pak Camat, tapi kan kirang prayogi nggih, kirang prayogi. Nah, kula suwun beliau Pak Camat nanti bisa memberikan pengendikan wonten mriki ugi memperkenalkan amargi waktu hajat wonten napa nggih pentas teng mriki Pak Camat tesih PLT Camat Laksono. Nah, karena hari ini sudah resmi menjadi Camat Laksono untuk bisa memperkenalkan diri terhadap warga saya khususnya yang ada di Wonolinggo. Ngaten Ibu Bapak yang saya hormati, kathah atur kula ingkang kirang pasipun utawi tinanggendah saestu kebutuhan kula nyuwun pangapunten ingkang tulus kula akhiri billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satuhu tata titi tatas lan titis wadaring sabda atur pangandikan dening Bapak Kades Jonggolsari nuninggih Bapak Warno sagung adilenggah ingkang winantu ing suka dalah basuki. Adicara salajengipun nuninggih atur pangandikan dening Bapak Camat Laksono nuninggih Bapak Ngatenan Hadi Priyono. Pramila katur dumateng Bapak Camat Laksono rahayuning sedya sumangga.
Matur nuwun sanget. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati sesepuh bini sepuh, para kiai. Ingkang kula hormati Bapak Kepala Desa Jonggol Sari beserta perangkatnya, Bapak Kepala Desa Damanggis, ada Duren Sawit, Kalimendong beserta jajaran perangkatnya, lembaga desa khususnya Jonggol Sari, para rawuh, kakung, miwah, putri, sedaya ingkang boten saged kawula sebat setunggal bagus tunggal, rombongan tayub Mbak Sumiati. Kenal kula Mbak. Nyuwun pangapunten, kula wawon matur kalih Pak Kades jane kula arep matur. Wis munggah ditabuhi tabuhane mandan suwi, wis tekan kene ngayer kesuwen tabuhane ora mandeg-mandeg kapan rampunge gitu. Nyuwun pangapunten, saya dipaksa oleh Pak Kades untuk memperkenalkan diri. Bapak dan Ibu semuanya yang saya hormati, terhitung mulai 1 September saya nderek gesang lagi di Kecamatan Leksono. Kolomben saya nderek acara di sini beberapa bulan yang lalu kula selingkuh dengan Leksono karena istri saya di Kalimbawang, dan mulai detik ini Kalimbawang saya ceraikan dan saya ngijab Leksono. Saya nderek gesang di sini nyuwun doa restu panjenengan, nyuwun sengkuyung panjenengan. Mudah-mudahan saya bisa nderek akan panjenengan semuanya dengan baik, dengan tanpa halangan suatu apapun. Bapak dan Ibu yang saya hormati, sepindah saya mewakili Forkom Pincang pemerintah Kecamatan Leksono, dereng kawula sebat Pak Kapolsek Pak Dan Ramil, spesial partner kerja saya yang selalu mendampingi saya kemanapun ada acara malam, apalagi nggih, bukan karena sayang dengan saya tapi khawatir nek ora dikawal sama tenggo marai ora cedak bladas kesana kemari. Itu matur mbah nuwun sangat sampun mengawal saya apapun tendensinya, apapun alasannya, sing penting kula dikancani lah, intinya seperti itu. Yang pertama, pemerintah Kecamatan Leksono ngaturaken penghargaan yang setinggi-tingginya, selamat khususnya Dukuh Wonolinggo yang malam hari ini melaksanakan kegiatan menurut kula nggih napa nggih, syukuran merti bumi. Banyak hal yang sudah disampaikan Pak Kades tadi. Kami berharap bahwa setelah acara ini Wonolinggo semakin maju, semakin sejahtera. Jangan hanya perhilatannya yang seperti ini rame-rame lebar iki njuk melempeng ngaten nggih. Merti dalam artian ngapi-api tidak hanya secara fisik, juga saya suwun panjenengan semua khususnya warga Dukuh Wonolinggo saged guyub, saged rukun. Ini pun ngaten, fasilitas apa yang sudah kita miliki pun jagi sesarengan. Karena pemerintah desa, pemerintah kabupaten boten saged ngaturi fasilitas setiap saat. Jadi contohnya kalau sudah diparingi jalan, monggo pun rumat dengan sebaik-baiknya. Selanjutnya saya nderek titip situasi negara kita yang sedang tidak baik-baik saja. Kawula suwun saestu khususipun panjenengan kawula muda yang setiap saat itu pegangnya HP niku teng riku mawon nggih padha lisani HP kabeh. Monggo ada filternya, apa yang panjenengan perisani pun kalih dulu, tidak mudah terpancing dengan apa yang ada di sosial media. Juga nderek titip panjenengan semua termasuk acara malam ini, monggo ada hal yang boleh dan baik untuk diunggah, ada hal yang sebaiknya untuk tidak diunggah di sosial media panjenengan semua. Jadi berhati-hatilah dan berbijaklah dalam menggunakan sosial media yang panjenengan miliki, karena banyak hal, banyak permasalahan yang dipicu dari kita yang salah